Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata. Pulau Dewata, Pak. Wiro ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, Kuwi lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Ya Dudono. Dudono, kluthuk Dudono kluthuk. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye lho? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Sing terakhir. Ayan. Itu Yan. Ayo, ngono iki. Aduh, Orang Bali. Ayo Mas, yuk. ya.